kembang cah bagus-bagus tak tompo. Bisa ya udah layangan apa ora? Aku ketua. Antran bukan. Wah, sebenarnya kok udah layangan. Sasampunipun lenggah ingkang prayogi. Kepareng kula sumadong dawuh menggah menapa to gatining kersa. Dene bapa Durna kepareng rawuh wonten ing negari Ngamarta. Bapa. Toh nggih kan? Sewu lepat. Ingkang bapa nyuwun agunging samudra pangagami. Suwan kula mriki menika kejawi kepengin tuwi kawilujenganipun para kadang-kadang Pandhawa ya anak-anak kula piyambak. Ugi ngemban dawuh timbalanipun ingkang Raka Ngastina anak Prabu Sunyudana. Iki anak Prabu Sunyudana. Wonten napa? Menika kinten nuwun senjata pitulungan dhateng Rayi Paduka Janaka. Menapa Praja Ngastina kedatengan Paramuka? Teka panjenengan Bapa Pendhita rawuh saking Ngastina lajeng mundhut biyantu saking Adimas Janaka. Mboten nggih. Mboten. Wekdal mangke negari Ngastina ayem tentrem mboten wonten rubeda setunggal napa. Wandene ingkang Raka mundhut sabiyantu saking kang Rayi Janaka wau namung kedawuhan mala klamaken wayah kula pun Lesmana Mandrakumara utawi Sanuja Kusuma. Ngaten. Oh, makaten. Nggih. Lajeng putri pundi ingkang badhe dipun dhawuhaken kaliyan anak kula Lesmana Bapa? Mboten sanes. Namung saking pertapan Cakrawala. Majanipun Begawan Dewa Kartika wewangi gawe kencana resmi. Lah, ngaten. Menapa to sebabipun dene badhe mala kramaken putra kemawon kok dadak sandhap kaliyan Rayi Madukara? Jalaran sampun marambah makaping-kaping. Saben Lesmana kula badhe dhawuh badhe omah-omah tempurung. Saben-saben iki gagal. Mesti batal. Nalika ngayunaken ngendang Regiwa turun. Menika rumiyin jalanan kedisikan Gatotkaca. Kaman Pergiwati ugi wurung. Sebab kawon kaliyan ingkang putra Pancawala. Badhe jawab Dewi Siti Sundari ugi gagal. Amargi menika rumiyin kalah kaliyan Nabi Banyu. Ngarah Dewi Titisani dibatal sebab pengantin estri dipun colong kaliyan lawan. Kok bunuh? Cah bagus-bagus kok lingkungan. Kandas. Mana ini banyak kandas. Oleh jeru. Lho menika. Rumiyin nggih badhe boyong ingkangipun Nalawati niku anakipun Gareng. Kalah kalih Lengkung Kusuma anake Petruk. Nggih menawi kula karo kalah. Badhe garwa Putri Ndrawati Dewi Rantawati. Rantawati sampun dipun garwa Petruk pripun? Mekaten menika kawontenanipun Harja Kusuma larenan kang blas boten gadah bejo inggih Lesmana menika. Golek wahyu ora tau entuk. Wahyu wis mari. Rabi ora tau lakon, sekolah ora tau munggah. Nabuh we jompo. Malah ngitipo kare putung. Rek cenah nekat kejar. Putung berapa lah?
prajurit penggalipun bapak pramila pepuntaning sedya tumunten utusan ing bapa ing Soka 5 kemungkinan pasrah bokokan dumateng ingkang rayi Bananjaya mugi kersa purun nglamaraken Lesmana Mandraguna pikantuk Dewi Kencara resmi saking Cakrawala saking Cakrawala mugi purana marakanaken dingger menika mangke saged dados suta-suwut usada tungkaping anak kula Lesmana anggenipun nandhang lara uwah jalaran jagat kula sampun saged kerseni bilih ing Rayi Madukara mekaten menika satriya ingkang sampun mumpuni ing jagat kami dasar sinu ngaji Asmara Santa Asmara Cipta tuwin Asmara Gama kula pitados menawi anak kula Janaka sagah dados sarana dawuhipun Lesmana Mandraguna mangke menawi badhe kasembatan mboten badhe kula kados ingkang sampun pramila nggih sowan kula mriki namung badhe nyuwun senjata pitulung dumateng Paduka Prabu Puntadewa keparengan dawuhna babagan menika dumateng Rayi Pamadya Paduka cekap atur kula wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Andrai kang puspita sedaya dawuh jenandika bapa sampun kula tampi salajengipun kepareng bapa panembahan lenggah ing prayogi kula nedya tetarosan kaliyan para kadang langkung rumiyin bapa nggih ngestaken dawuh malah menika langkung prayogi sinuwun Dimas Arjuna kula wonten dawuh ora usah dadak lidah sinambung sira Yayi Puspi danget dhewe mungguh keparenging Bapa Durna kepriye apa sira kasdu minangkani pamundhutaning Kaka Prabu Duryudana lho nggih kula namung sagemi cumadong dawuh Paduka Kanjeng Kaka Prabu pangandika saking Paduka badhe kula estakaken Kaka Prabu Puntadewa Yayi yen siadi manut marang kersaning Kakang becik sira Sagwana pamundhut mau jalaran satriya mono kudu demen tulung marang sapadha-padha kang lagi nandhang ribet
tulungi Janaka yuning ngestokaken dawuh Koko Prabu monggo dhisik wah monggo dhisik Jelomro wonten dawuh Kakang aja daya-daya kuwi semaguh-saguh perkara iki kabeh mau kudu dipitung kanthi genep lan kudu ditimbang kanthi adil liripun kados pundi perkara saya wajib tetulung kuwi pancen bener nanging aja kudu pinter milah-milahake endi sing perlu ditulungi dene endi sing ora aja ngawur Janaka yen ora wong sraka uripe mongko sambat lara luwe kuwi wajib mbok wenehi pangan nanging yen wong mlaku kepanasen mongko ora nggawa kudung kuwi wajib mbok tulungi wenehno payung supaya ora kepanasen nanging kosok baline yen ana wong sugih bondo banjur entuk larat nulis sambat luwe padune mung wekah kangelan apa ya arep mbok tulungi Janaka yen nganti kowe tetulung marang wong ujan lapisan mangkono mau bakal tetel kasatriyanmu banjur upamane ana maling konangan dioyak mlebu ana omahmu banjur sambat karo pengayoman apa ya bakal mbok tulungi yen nganti kowe ngayomi marang wong sak jagat tegese kowe uga mlebu golongane maling sik anakku garep wong sikit segera apa tak jaluk kanthi banget nek guneman ki mbok sing kepenak dimoke kuping oh jumlah samrana guneman wong jejodohan kok dadi tekan malih barang itu piye nek ngono apa kakengmu Duryudana kae uga tok sebut ratune malih ya ora aku ora omong nanging malah kowe dhewe lho aku iki takon dirimu kuwi sik miturut aturmu jarene satya ngono kudu pinter milah ya apa ora iya endi sing perlu ditulungi endi sing ora perlu ditulungi ora ngono iya lah saiki upama adimu Janaka tetulung marang kakangmu Duryudana apa kuwi luput apa kuwi kleru ayo yen tak anggap kleru kuwi njur lupute nang endi oke kake andalno bak kuwi Durna bapakku kenapa selos mono kuwi isih ditunggu di rombongan ibune Durya sembodo sambu barangi sugih bondo sugih bolo sugih sedulur lawong arep api kok dadak nyambat Janaka apa wong tuani lan waris-warise wis padha lempoh apa ayaka mestina sakmono akeh wis padha buta mripate anak ratu Gung Binapara arep omah entuk anak pendhita kok dadak golek sambatan di sini-sini lek nganti babagan iki Janaka gelem tetulung netepi tembung welas kang tanpa alis turta kaya wong nguyahi segara muspra tanpa guna mung tiwas guwang tenaga datanana pae-kae lho sik oh aja ngene kowe aja ngene ora ngono ing ngarepmu wis tak kandhake yen wis kono aku klebu bocah sing sial klebu bocah sing nelongso uripe saben arep rapi mesti murung mulane bisane kasembatan para krama banjur nyambat adimu Janaka kuwi dadi aja mbok pitung babagan nang kesugihan lan akeh bala kuwi mau aja mbok pitung ya Kang sampe tulung mono ora kena pilih kasih
wong melarat ya sugih, ya lanang ya wadana. Sapa wae kang dal turung kudu ditulungi. Aku nganti mesake karo Lesmana Landri. Gagal rabi mesti menyanyi. Aku terima mundur alon-alon. Rati rek. Kabeh mubeng mesti nek ngomong udo. Ngerti kaya sing nyok kerbake. Luwe. Sakarku anggonmu menggalih turuna bawahku. Nanging bumbuing Werkudara. Lelabuhan mono kudu umpan papan lan panggonan. Pamriya aja nganti warsuh sabab yen nganti ana satriya kang gelem nglabuhi marang wong keset iku jenenge ora ketulung nanging malah menthuk. Jalaran wong kang wegah kangelan mau yen ditulungi ora marakake ilang kesete nanging malah saya banget anggone jagakake pawehing liyan. Werkudara apa? Nadyan aturmu mengkono mau kabeh sarwa bener. Banjur ngopo? Nanging kabeh mau dadi luput. Sing marake luput apa? Siadi ninggal marang Tata Krama. Wah, tegese piye? Iki ora tengahing Pasewakan Agung. Siadi durung sundaru, kenapa kok teko nyambul? Banjur nyerete rembugmu. Lan maneh Bapak Durna kuwi kejaba gurumu, dina iki minangka tamu dutane nata. Nanging sabab apa? Dene Yayi wani adu sakecap kelawan panjenengane. Elinga ya Di. Jagat iki bisa tentrem lamun kabeh menungsa bisa nenggoni wataking Tata Krama diwiwiti saka Tata Krama pribadi. Banjur Tata Krama kulawarga. Tata Krama pasrawungan, tata kramaning bangsa, tumuli hanjok marang tata kramaning jagat raya. Bebrayan bisa dadi bubrah, pasrawungan bisa congkrah, akeh peperangan, akeh pasulayan, sartane akeh rajawati. Jalaran uripe menungsa padha ninggal unggah-ungguh lan tata krama. Ambak mung tembung seklimah nanging bab tata krama kuwi bakul Di. Aja mbok terjang mundak mengkunandang wirang. Bayo barep kakangku yo sing gedhe pangapuramu. Yo kabeh luputmu wis tak pangapura Di. Kuwi ruwake. Ruwake omongane. Kakangmu kuwi. Mula wong kuwi kudu nganggo-nganggo hormat saling menghormati. Karo meneh nek ana wong tuwa ki mbok yo ora sekecap adu sakecap sing ngajeni. Aja kemaki dumpek kowe njuk pitrama sing mulang kowe ya sapa? Sapa sing mulang kowe? Sopo? Ya sing mulang. Jawani. Nek dudu Durna bakal tak totok sirahe mau. Ya wis yen kaya mangkono aku njaluk pangapura sing gedhe pangapuramu Durna Bapak